Gene kowe nek tekan sawer pinter ucapanmu. Ya pinter kok. Nek anteng dine duit terus aku ora tau dine duit tok. Aku ki kebertama mlebu kene warga Larasi. Perjuanganku ki angel lho. Padahal pendidikanku ki tinggi. Ngono lho. Lah ya tinggi ning kowe mbiyen ndak sadurunge iso basa Jawa apa kon aku nglebokke. Nek kowe nyinden anu uler kambang terus sasi siswa. Lah tapi nak uteke luweh kangelan le mikir. Bener ah? Yo otake luweh kangelan sing mikir. Mencernane luweh angel. Kudune luweh disupport luweh dine duit sing akeh. Anteng lagi rong dino wis dine duit tuku seragam. Aku mbiyen dek golek dadak ning pasar Berengharjo. Aku dadak munggah tekan lantai 3. Sesuk seragame nopo nggih? Oh, oren. Waduh, ra duwe oren aku. Tak tinggal munggah tekan ning pasar Berengharjo golek sing lawas aku. Sing 15.000 regane padake. Kang olah budaya Kang olah budaya sowan menyang kutha Gadhing Bendara terus ka Bendara terus ka ayung-ayung neno selendang kuning kang saking ukir swara kurang paramana ning oasis Angung rum marang bendara Angung rum marang bendara neno Tiah Sulistya pijer ngincangake alis terus no sesidaman neno monggo luweh becik paten nono tempar pisan
Ya. Neno. Orisa. Urip ana kutha gedhe. Orisa. Ya. Wis ki mau nganu apa jenenge iki sesideman diaturake no. Ya. Karo iki mau wis mbok menawa wis dikandhani ya. Ya aja sok ngrendahke karo derajating seniman. Ya, seniwati ya. Ngono ya, Mak. Iya. Dikepiyekno wae awake dhewe mbudidaya menghibur. Ngono ya, Mak. Sing wis ya wis. Ya. Ora dadak digagas meneh. Para rawuh luwih akeh sing padha nganti-anti pergelaran wayang iki. Ya, pancen bener ngono.
Mbok menawa ya saking euforiane nganti le bengok ki sok ketrucut jane ora kepengin bengok kuwi dadi bengok kaya ngono. Ya ngono ya, Mak. Mula aku ya iki mau emosi sesaat. Ya. Janjane nek tak pikir-pikir aku ya ora kudu ngladeni ning gandeng krungu aku no. Ya. Mula mak prempeng ngono ku ya sak trepe. Mula ya aku ya berjiwa besar kok nek nganti ana kata-kataku sing ora prayoga karo Mas mau aku nyuwun pangapura. Ya. Ngono ya, Mak. Kembali ke wayang meneh. Setuju to penonton? Nggih, sampun. Iki sampean mau kon munggah. Ya, wis rasa digagas. Soale suarane ming wong siji. Heeh. Wis mbok menawa panjenengane lagi kilaf, ngono ya, Mak. Muga eling, ngono ya. Muga eling karo Purwoduksina. Nek misale dibalekke panjenengane minangka dadi pekerja seni terus dunekke ngono kuwi ya rasane ya ning ati ya lara. Ya. Ngono ya, Mak. Iya wong awake dhewe golek dit ya kanthi cara halal. Ngono. Ayo ganti sapa iki mau? Mbak Orisa wis kepareng ngaturake sesideman. Iya. Oh iki eneng tembang sing kudu ukur no. Sing kudu ukur. Pirang-pirang sing padha nyuwun ya kuwi gugur gunung. Ya. Diaturake dhisik karo sindene men padha leren. Ya. Monggo. Pelok barang bukani saka Bonang, kur bareng terus engko ngedeke sinden meneh. Ya, isih akeh tembang sing urung diaturake. Ana liwung, ana liyane. Ya. Apa wae liwung mari kangen. Lan sak piturute ya sesideman ya wis diaturake, ngono ya. Liwung pirang-pirang sing padha nyuwun gugur gunung sikno. Ya. Iki aku ya nggawa pesinden saka Majenang. Oh, Majenang kuno Jawa Barat kono. Oh iya. Majenang. Apa iso basa Jawa? Ya sing sak gratu-gratuku lek ku mangsuli. Ya. Waton iso nyambung wae kari antuk ro antuk. Oke? Oke, ngono wis beres. Monggo. Yo, gugur gunung diaturake kur mawon. Monggo. Ayahe karyane praja kene
iki lambanging kerukunan, lambanging gotong royong. Ya, pancen ya bener ngono, Mak. Ya aja nganti pedhot rasane, no. Ya, diaturake sapa sing kepareng jumeneng. Ki sinden sing lagi viral. Ya. Sinden sing lagi ngetop. Ya, di apa YouTube. Ya, Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sindenmu saka ngendi-endi ya, Mak? Iya. Sesuk aku rencana golek sinden saka Papua. Oh iya. Sing kira-kira gayeng kae no. Heeh. Nek ana, nek ora ana, ayo Sa. Nggih. Ah. Wis mulai ki. Halo semuanya, sugeng dalu sedaya mawon. Nggih. Dede ya. Nuwun pangapunten karang basa Jawa ya ora patek odong dadi ya. Ya, iki sowan ning desa Bandung. Bandung. Oh, gone iki wong kabeh meriang ya, Pak. Meriang piye? Meriang, masuk angin. Kok kabeh meriang masuk angin piye? Bandung ibu kota periangan. Meriangan. Yo anggapmu wong semene kerokan kabeh ngono piye? Ya mbok menawa. Aja didongake waras, sehat. Waras jelas kudu ya. Ayem ya. Tentrem kabeh, sehat kabeh, rezekine lancar kabeh. Amin. Diwangi melek iki bersih desa, diwangi melek, diwangi prihatin nonton wayang pacake. Prihatin ora perih. Prihatin. Prihatin. Melek sewengi padake nggih ya nggih. Kowe sik kowe iki rekake arep sopan ning jane malah omonganmu ki basa. Kok nggih ya nggih ya. Nek nggih ya nggih. Nek ya ya ya. Nek ya ki ngoko, nek nggih ki basa krama. Oh nek karep penonton ya nggih ngono ya nggih. Nggih, penonton itu sing diladeni awake dhewe. Ya, dadi ngaten. Ngaten nggih, ngono. Ngaten ya nggih, nggih. Sing kabeh sendeng wis. Do bahagia, tekan kono ya do tenan. Lah iya. Gonamu ana ora? Sulawesi kono ana bersih desa ora? Ora ana, Pak. Iki luar biasa. Iki bersih desa kaya nonton konser iki. Heeh. Elok. Ora elok. Kene iki lebih elok lagi Gunung Kidul itu luar biasa. Apa luar bersih biasa? desa iki kadang kala iso sewengi kuwi 80 titik wayangan. 80 titik. 80 desane kuwi ne. Dusun-dusun do wayangan. Gunung Kidul. Heeh. Gunung Kidul kok Gunung Kidul. Kok iso ya, Pak? Ya iya. Iki dok urunan kabeh mung anake ngene iki wayangan ngene iki ya. Iya, nek sak dusun ya urunan sak dusun. Kaya dhewe dek sowan ning Ngalangombo wingi. Kae dusune jumlahe ming 28 kakak. Iya. Nganti direwangi urunan 2 taun lagi iso ngono. Yo, padahal mlebu alas-alas ya, Pak. Aku wis wedi ketemu Cakil. Tapi tetep iso wayangan Pak Seno. Iso dok masamu. Cakil iki omahe alas napa piye? Lah ya biasa. Atrene nang bunder kono wong do mati kabeh kena ketemu mlebu Cakil. Lah biasane mlebu alas gong lewong-lewong. Liwang-liwung. Oh iya. Liwung. Ya maaf kok. Ayo. Ngaturke karo selamat. Ya. Gek selamat derek ya, derek panuma. Mangayu bahagia. Yes, mugi-mugi sedanten senang reman pokoke rezekine lancar sing duwe usaha pedagang ya anune tukune murah. Anune sapa? Ngene, Pak. Kulak murah ado larang. Oh ya kulak ding jenenge. Lah kowe wis tak latih nang omah sanek acara berti dusun, bersih dusun kuwi le ndonga ngene. Sing dodol kulak murah ado larang, sing tetanen iso subur ngrembaka tukul woh-woh. Saya aja dawa-dawa angel. Aku iki nek ora dawa ya protes kok. Kulah murah ado larang. Betul. Sing sesubur napa, Pak? Sing ditandur iso subur tukul ngrembaka. Sing ditandur iso subur tukul ngrembaka. Karena ada. Iki aku ngomongi kowe. Oh. Mergo adat rasulan bersih desa iki sing biyen pertama kali kuwi sing acarane para petani. Oh, biyen pertama petani. Nah, nek wowane akeh terus digawe gunungan, diaturke sembah ngersaning Gusti terus wayangan. Oh, terus wayangan. Pokoke seni budaya lah. Jadilan ya kena, wayangan ya kena, ketoprak ya kena. Ya, kuwi di samping kuwi kok hiburan tapi kok menyatukan apa basa Jawane? Raket-taken kok ngeraket terus nggo nyemes gundulmu kuwi. Meraketaken fase doloran.
Dadine iso do ketemu iso geguyon bareng. Betul. Iso padha-padha sisan budaya budaya sisan. Terus sisane budaya sisan delok sisa guyu bareng-bareng. Syukur ana sing gawa dhuwit ya engko karo nyawer bene. Gene kowe nek tekan sawer pinter ucapanmu. Ya pinter kok. Nek anteng dine dhuwit terus aku ra tau dine dhuwit tok. Aku ki keber tambah mlebu kene warga Larasi. Perjuanganku ki angel lho. Padahal pendidikanku ki tinggi. Ngono lho. Lah ya tinggi ning kowe mbiyen ndak sadurunge iso basa Jawa apa kon aku nglebokke. Nek kowe nyinden anu uler kambang terus sasi siswa. Lah tapi nek uteke luweh kangelan le mikir. Bener ah? Yo otake luweh kangelan sing mikir. Mencernane luweh angel. Kudune luweh disupport luweh dine duit sing akeh. Anteng lagi rong dino wis dine duit tuku seragam. Aku mbiyen nek golek dadak ning pasar Berengharjo. Aku dadak munggah tekan lantai 3. Sesuk seragame nopo nggih? Oh, oren. Waduh, ra duwe oren aku. Tak tinggal munggah tekan ning pasar Berengharjo golek sing lawas aku. Sing 15.000 regane padake. Bayaranku ne 50.000 we diklongine, 15.000 ne tinggal 35.000 ne. Ora ning cah kos. Ya cah kos. Mangane ming intip. Intip, heeh. Ayo to ngaku to. Intip karo banyu anget. Ya. Angger intip tok ceri banyu anget dadi sego tok pangan. Angger kirimane telat wis. Intipe dilebokke sithik. Nek dicuri ora enak. Oh, Intipe kan gurih dinae uyah sing rada akeh uyahe, garam iki lho. Ben rada gurih. Asin ngono. Dipangan ya paling ora ya karo sak remukane ya rong gempil. Ora ngerti aku jenengane loro, rong gegem intip. Terus mengko ya minume ya 3 gelas lah paling. Kok nek kene dadi sak ceting dhewe. Iki strategi kewarkan yang irit. Ayo, kowe mbiyen mangane kok sak ploke melu aku saiki kowe nek jajan tok foto. Wah, neng mall. Kuwi seragam apa? Selawe seragam lho Pak. Iku isih nawar-nawar. Kulitmu iki ra wangun dikeki kebayak 1.500.000. Kulit bengkerok. Pada iki warga Laras ki pentas ki ben dino seragame ganti terus. Paitane yo akeh makane. Kene jahite durung Pak De. Kok cerewet ki ngopo kowe? Ngisruh-ngisruhi pikiranku. Jan ben ora dikujos banget iki. Jiro lupatmo 6 8 9 10 11 Masuk Pak Eko. 15. Terus nang kene sik ya. Lha yo ning kene diparengake. Kaget kulone. Telek. Wah, iki piyaga do besengut kabeh lho iki. Kenapa besengut? Ini adalah logika yang benar-benar sesungguhnya. Jadi sindennya Pak Seno itu nggak bisa murah. Aku murah mergo golek ning klitian. 15.000 ping 20 seragam. Wis nyonyo cerewet. Alhamdulillah laris biles. Wis, aku ngerti kok. Aku ngerti jane dhek iki ora niat golek seragam. Ning pancen dibisiki sinden-sinden liyane kae. Kowe kudu iso gawe cara saweran kae tekan nggon sinden ngono. Mergane wis rong dina ora tau do tak keki dadine kok. Mangke. Iki sisan ora? Ya sisan no, padake lah. Ning wingking iki wingi sing. Rumah. Oh to. Oh toko-toko kok saka transit metu arep ndi sa? Tuku mie ayam, Pak. Ya, Bono arep golek WC. Kuwi le nembung karo sing di omah Nun Sewu lho nika Nun Sewu nirok kalisa mboten troco mboten jenes. Bu, kula nuwun nggih. Nggih, monggo Mbak. Niki sindene Pak Seno nggih. Nggih, ajeng derek ngisin. Aku suka kaduan patek aku. Jarene gue seneng sinden sing jujur. Ya jujur aku wis ngomong to, badhe nderek wonten wingking. Kuwi basa Jawa sing sing sopan. Ya wingking. Wingking. Nek wingking isih.
Mau kenapa lewong ngingking? Liwong apa marake ngising? Beda ya. Beda, Wingking bener. itu ke belakang. Arti ke belakang itu bisa apa saja. Jadi kamu minta mohon izin mau ke belakang. Wong Jakarta nek nembung mohon izin Pak mau ke belakang. Itu berarti dia mau ke belakang arahnya di dapur atau di kamar mandi. Oh ya ya, ke belakang berarti ra mesti ngising. Ora. Oke, siap. Aku wis Dibawani mboten iki, Pakde. bawa piyai kene iki piyai budaya. Ya, piyai Gunung Kidul iki piyai sing paling tresno karo kabudayan. Tontonan penonton semuanya akeh iki. Iya, luar biasa. Sak lapangan wis gebak kabeh. Kebak. Yo kajak sithik ra apa-apa. Ya ora kok kebak kok kebak. Kebak. Berarti tresno budaya kabeh nggih. Betul. Elok denene. Ki bawane apa iki? Sakarmu sing kira-kira iso menarik perhatian penonton iso dinikmati oleh para pamirsa. Nggih. Napa nggur nggih. Mingkar mingkurengo Kenapa ya ana dorone apa, Mas? Iki ngeploki kowe kok ngeploki Dara. Oh, tak kira. Nek kowe Darane mbok nggesuta. Apa besot? Nggesut iki ngene iki Dara saka dhuwur iki. Pokok-pokokno dikepleki iki lanang sing nang dhuwur. Lanang. Nek sing wedok ning isor di but ngau tangannya terus sut curut. Oh, langsung terjun bebas. Ah iya, terjun. Berarti aku Dara ya. Ki nek antengi kaya guwek. Delokan paran duwe gulu. Guwek ki apa guwek? Owel. Owel. Burung hantu. Kuwi ndase iso mubang 360 derajat ngene lho, Pak. Jajal saiki ndas. Heeh. Ya jajal yo, tak cekelane ndase anting diubengke iso ora? Ceklek, Pakde. Iya. Akarana karenan marti keploki meneh. Ye. Seneng wae entuk sak yuta. Ya iyalah. Duit padake. Kowe dine duit ya seneng to. Sapa? Kowe nek dine duit ya seneng to. Ya seneng. Aku ora seneng ki kok dadak tak dum karo kanca-kanca kuwi lho. Ya ora usah pelit-pelit, sesuk ki rezekine nambah meneh luwih akeh. Amin. Sinawang rasmine kita. Hati-hati engko nelek lho. Dalang ki ra iso medun, dadine duduk diantisipasi. Ya wis rasa omong. Omong ming nembange kok dunekke engko nek nelek. Sip. Oh, berarti aku ngerti, Sa. Piye? Kowe mau metu saka ruangan nggo maem mau dikeroyok wong akeh banget to. Iya. Kowe mesti tok naik 5.000 tok kon keplok.
Antara sing keplok ora kabeh ming wong pira plek-plek lah iki sing dibayar Elisa. Ya rasa diomongke ning kene. Oh ya kudu ngono, itu adalah manajemen panggung. Oh. Manajemen panggung harus gitu, kudu wani cucul ya. Iya, kaya nggawa dolop dhewe to. Nah, padha. Dolopku ora mangkat iki. Ora mangkat aksen ya. Iya. Aku nek dolop golek gawe dolop ora mung akeh, siji wae cukup nang suarane ngebaki panggung. Makasih ya. Sinoba keplok entuk 5.000. Sinukarta mrih gratarta Kian neng usulan apa Pak? Kapan-kapan Mbak Elisa suruh nembang anu lagu daerahnya. Oh iya. Lah nek nganggo gamelan ya ra iso, digawa sak ben abuhe nggon aku kono. Yo sing mbayari sapa? Ya sing kuwi sing usul sapa? Kon tanggung jawab. Iki sing do nonton streaming ki lho, Sa. Ah iya ndok usul tok ning streaming. Kudune yo bayar ngono lho. Kowe iki lambemu ora. Iki do krungu lho, ora sok gawe kagol atine wong. Kan bercanda aja. Iya, ora apa-apa. Sing do usul, sing usul akeh banget. Iya. Ya kapan-kapan dibawain. Heeh. Tekanan dilali aku nih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Oh ya wis tau ngicipi to, Dek. Nang kono ana lodong walang goreng kae seneng banget to kowe. Oh, walang goreng. Asline asale dari Oh, di sini aslinya. Gunung gitu. Oh iya, ada kayak kepompong juga itu loh. Apa entung? Hah? Entung. Ungkrung kok entang-entung. Untung. As karepmu. Ungkrung. Ya. Kuwi ya enak banget. Iya, dari ular jati, medeni jane yo. Tapi enak pancenan. Ayo, kok medeni ngapa? Ya masa ulir ngono lho, ulir serangga ngono. Tapi digoreng ternyata enak pancenan. Wong nyatane kok ya temel-temel kok. Iya, malah larang ya regane ne. Wah, aja dikira. Saiki sak lodong ora entuk 100.000. 100.000. Tambah kudu kebayang entuk pira mulai sing bekas-bekas. Ha saiki pilih ya, kowe nggawa kebayak ning ora mangan. Oh iya, mendeng mangan ya, Pak. Ha iya kok ya, kebayaki gampang tuku second nang klitikan wae ora apa-apa. Iya. Agama aji tembang kangen diaturake monggo yuk. Hey yuk.
Iki gek menungso apa? Iya. Pendak-pendak wis diomongi anggere rampung terus ndingkluk tangan di merapat di dada. Matur sembah nuwun para pamirsa, matur sembah nuwun terus bali nggone kok mesti kaya kenek golek penumpang lho. Oke, matur suwun. Iki ayo gek mangkat bise. Iya. Ya wis ciri khase dhewe-dhewe kok ya Pak iya. Ning ora apa-apa no. Ya. Wis pokoke tak gula wentahe. Ya. Sesuk men dadi sinden sing ampuh, dadi penyanyi sing monjo men kondang kawenang-wenang. Ya pancen ngono ya Mak iya. Ayo genti iki ngaturke sing saka Majenang no. Ya. Mabubur. Kok mabubur? Lah jeneng ki rak bubur ta? Ya. Ayo Mbak, mudhun. Siap Pak Dalang. Waduh. Cilaka iki no. Kok cilaka? Kayane bahasane basa kula niki. Ya. Namine sinten? Ridho Rohana. Ridho Rohana. Ya. Asli? Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Oh iya. Asli Majenang, Cilacap, Jawa Tengah. Berarti Betul. ngomongnya kayak kowe. Ya bener, orang ngapak ora kepenak. Apa? Orang ngapak ora kepenak. Berarti kudu ngapak ya? Ya kudu. Ya. Terima kasih Mbak Ridho Irama. Pada Pak Dalang. Ridho siapa jenenge? Ridho Irama ya ora apa-apa. Rasa aslinya siapa? Ridho Rohana. Ridho Rohana, Ya. Rohana Ronjali. Ya. Mbak Ridho Rohana. Tuli nang Penontonnya ki kene. rame banget ya Pak. Kepriwe? Penontonnya akeh banget. Aja kaget kayak kowe. Tuli maneng Gunung Kidul ya penonton wayang ya kayak kiye. Ya kan nyong kan nembe melu Rika ya ora apa ya nembe ngerti gue penontonnya akeh. Ya, Tuli Rika lagi ping pira sih melu nyong? Ya ping loro gie, ping loro. Ping loro kiye. Hati-hati Pak Bu, guling jegong, diteleng nang isor mbok anak kewane merobol. Wis mudhar ora kowe. Merobol Tuli apa sih? Lah kan wayangannya nang lapangan, guli Iya. milih jegong gue karo ndeleng-ndeleng ndak ana orang-orang apa-apa merobol tuk njero sarung. Ya orang-orang mlebu njero sarung ya ora bakal nyokot. Ora Ya. bakal nyokot orang-orang mlebu njero sarung. Apa Rika ngerti? Iya, wong ning njero sarung ada ulane. Tuli orang-orang wedi maring ngulak. Oh, berarti pertanyaannya nyong gue kejam nang Rika, Pak. Apa? Zaman nyong cilik ki tahu anak bakul apa ya jenenge pengempul kodok karo ula. Terus Apa nyong iki sing cetha aja kesusu-susu. Ki ora ning daerah Rika, ki bahasane luwih halus. Dadi Oke. lele ngomong sing pertanyaannya nyong gue kemien ki kan penasaran gue wis kejawab nang Rika. Iya. Zaman nyong cilik gue tahu takon aring pengempul ula karo kodok, ula Rika ngerti ula. pengempul ulah ki ya maksudnya. Ular apa ya? Nek wong pada ngarah ular nang sawah gini Pak. Kan dikumpulna. Disi. Pengempul ulah kepriye? Pengempul gue kayak juragan ula gue. Engko nek- Lumpukna. Iya. Nyong takon, Pak, ula sing paling bahaya siapa? Ya ula kolor. Oh, berarti gue mau Rika boleh ngomong. Ulah apa? Ula kolor jadi paling bahaya. Tapi nyong urung tau weruh ula kolor sing kaya ngapa lu? Ya mengko nyong aja kuwatir. Aja kuwatir maringi nyong. Tuli Rika durung ngerti ulah kolor, mengko nyonge dudui. Ndudui si apa, Pak? Apa nek cara kono apa? Apa sih ndudui? Menehi ngerti. Oh alah, nidokna. Nidokna. Iya. Kaya kowe bolu. Ayo aku ya kudu belajar kaya Nek kowe. ndudui kuwi nang kana disiram, masa nyong disiram nang Rika. Ya pada bae, maring kene ya dudu ya disiram. Tuli bahasa Jawa kan ana sing pada artine. Oh. Ditembungake pada, tuli artine ya beda kaya kowe. Ya, kayak kue kayak gue tok bisane lah. Ya ora apa-apa. Ki nyong kono nembang apa nang kene? Ya sing apik ya bajing luncat ya, Bajing luncat? model kulonan, Ya, Pasundan. siap. Iya, tuli Rika wis duwe bojo? Urung, Urung ta? urung. Oh. Urung ping pindho. Aja kurang ajar ditakoni dalange aja kurang ajar. Tuli ana sinden takoni dalange muni kaya kowe. Kuwi ngisuke stroke. Kening bisa, Pak. Hah? Kening setruk. Gening stroke apa? Kok
bisa setruk? Kok bisa? Ya mergane wani karo dalang. Oh, ya nyong rawani lah karo Rika lah. Ya aja sembrana. Iya, ora. Ndak pundi Mbak Ayu. Kok aja sembrana kok ndak pundi. Wiranda kempling Nyonge takon wis rapi apa durung? Urung. Oh, isi sekolah, kuliah. Isi sekolah? Isi. Mari ngendi? Nang isi. Batire Mas Aris niku lho. Hah? Oh. Tuli Rika ana hubungan spesial maring sing nyaron. Iya. Hubungan apa Pak lah? Aja kaya kowe. Bloko bae. Tuli Rika nek dadi manten karo si Aris nyonge sing rekasa. Ge, wong mantenan kuwi kudune bunga, wong ana wong manten kok Rika rekasa dewek. Ya tuli nyonge bakal sambatan wayangan maring omahe Rika. Ya bener kan? Ge, dalange bebas sambatan aja nanggap maning. Aja nanggap maning aja nawe dengkul Rika itu. Dengkul Rika ya apa? Ane wong kana ngunekke dengkulmu rak dengkul Rika. Iya. Ayo, Rika nembang sing apik ya. Durung dadi manten kok kaya wis duwe anak ya bentuke. Kan orang bahagia itu tandanya kayak gini Pak Dalang. Lemu, subur, makmur. Ya lemu sih apik-apik bae, tapi lemu ya kaya si liyane kiye kaya Orisa, kaya Tatin kiye lemune lemu singset. Rika aja protes, urung tau ngrasakne wong lemu, Mbok. Apa diperbolehkan kayak kowe? Ya geri jajal. Geri apa? Silahkan. Aja kayak kowe. Nyonge ora seneng jajal-jajal. Nyonge tuli cocok langsung nyonge tuku. Ora jajal kayak kaos, kayak sepatu, nyonge sawang apik ya terus nyonge tuku ora dijajal-jajal kotor. Carane ngerti men cocok mbok dijajal disit. Ukurane sikil wis hafal. Ora susah dadan jajal. Iya. Tuli ya. Semester pira sih? Semester 8. Semester 8. Iya. Wis arep lulus ya? Iya. Tuli nek wis lulus aja balik nang Majenang. Dong ana ya, Pak. Aja balik nang Majenang. Nang apa? Wis melu nyonge wae, nyok melu bapak Melu wayangan Rika? ya. Heeh. Wani pira? Tuli Rika pasang pare pira sih? Murah bae lah. Pira? Ya engko nang mburi nah, urusane jeneng kene isin. Wong ndarani sindene mata duiten nek kuwe. Ya bener kaya kowe. Kuwi tuli dirungokno Elisa kuwi. Tuli dirungokno kiye. Kiye wong Majenang Cilacap kiye ngerti unggah-ungguh ora kaya Rika. Durung-durung wis njaluk seragam maring panggung. Pak, nyong kan anyar ngesuk ke dalam maning kaya Mbak Elisa, njaluk duit nang ngarep panggung. Kepriwe? Nek esi anyar urung wani ngesuk dalam maning nek nyong melu kaya njaluke nang ngarep. Tuli aja kaya kowe. Tuli Rika dienggo contoh kanca-kanca Rika kiye. Sinden Warangganari Wanda kiye. Kok Warangganari Wanda? Lah dek munyo. Dia pada njaluk duit maring kamu yang izin lah kaya. Tuli ayo ditarik suarane kaya apa? Majenang Cilacap nek cara Sunda mesti luwih apik ya. Bismillah. Ya. Semoga orang mengecewakan. Apa-apa kiye nek arep diwiwiti ya bismillah. Iya. Kaya wong arep duwe anak ku ya kaya kowe. Oh, berarti ngesuk nek nyong gawe anak bismillah disit ya, Pak. Nyong tuturi Rika. Kepengin gawe anak lanang kiye ana carane. Aja sembrana. Kuli nek sarep bulan madu malam pertama, tatapan mata pertama, kiye kudu maca Al-Fatihah ping 100. Lanang widok. Iya. Nek wis kaya nek wis wengi-wengi maca Al-Fatihah ping 100 keburu. Aja ngeyel. Iye tuntunan aja dipaido. Kuwi nek wis ping 100, mengko nek wis pada cucul, kuwi maca meneh Al-Fatihah ping 150. Ora sida nek wis kaya kowe li munggah maring ngamben sikil tengen dhisik. Nek wis sikil tengen munggah maring ngamben pada turu jejer kuwi maca Al-Fatihah kaping 250. Sida-sidane ora sida malam pertama kesel maca Al-Fatihah. Oh. Ora kaya kowe ngerti-ngerti wis padang. Ya. Ayo. Tak nembang disit ya, Pak. Ya.
awas rada kemendeken suara Rika. Galungku Turi cangkeme kayak suling ya. Aja kayak kowe. Suling kan bolongannya akeh, cangkemku bolongannya siji tok. Nyong ora percaya. Nggih, bolongan dhuwur siji, bolongan liyane ana maning. Ana maning pancen kaya kowe, turi ora kae. Irunge loro, ya. kupinge loro. Betul. Ya. Iya. Nang isor mambu napira. Ki durung-durung wis kendel banget ki bocah. Iya. Gunung Sumedang Tujan Apik temen suarane ya. Talaga sakawayahna rembecik. Rembecik. Ya, Artinya apa sih? rembecik itu gemercik. Apa ya? Kayak gerimis kan lho, Pak. Oh iya. Tik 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 bunyi hujannya lho, gemercik. Ya ya. Banyu saka talang ngono. Ya, talang bener. Di tengah leuweung junjunan. Iya, suara Sunda asli ya kayak kiye. Kandel tipis, kayak buku. Sing palsu kayak Rika. Ya sing pacu ya akeh sih, ora Sunda asli ya akeh. Ki asli temenan. Temenanan. Tuli latihnya inyong angel kanggo bahasa Karakana tapi ya belajar sithik-sithik nanti ra bisa. Hati-hati, wingi bapaknya mirang stroke awal-awalnya ngomong ilate angel mbok Rika, njuk mirang stroke. Cangkem Rika. Temenan Pak yakin ora lembo. Ora ngapusi. Ora apa lembo? Ora lembo. Lembo ki Ngapusi. Oh ya. Di sithik-sithik inyonge bakal bisa cara kanan, Iya. cara majenang. Esuk Rika uli bojo wong kanang esuk. Kepriwe? Nek kepengin bojo maning uli wong kanang esuk. Bojo wong kana? Iya, nek kepengin Ora. bojo maning, nek kepengin maning. Ora, wis. Ora. Ora bakal bojo wong kana. Urung Ora. tau ngrasakne wong Cilacap ya iya ora. Aja kaya kowe omongane bae wis gawe guyu. Kiye. Nyonge ra sida. Walah. Berarti geneng tetep ya ana sing gelem karo nyong. Lah tuli goblok temen. Gelem maring Rika. Tuli Untung arep. ge Pak dalang ruwokna. Untung seno nyong sing nang omah ora seno kaya Rika. Loh, Rika bojone juga iya Iya nyong ben duwe seno tapi untung senone nyong ora kaya Rika. Kayak kepriwe? Ora kaya Rika. Kepriwe? Rika ora menghormati wong Cilacap. Yo. Jadene lucu ora lucu ku. Ya lucu kan. Ge, anggar ngomong kuwi ora lucu, Pak. Oh, tapi nek gagine piyai kene ya rada kepriwe kiye. Apa lucu, Pak, Bu? Kapok Rika. Walah. Dolope Pak Seno kabeh iki. Ya ora ya penonton kok dolop ora. Kiye. Ulah pundung mun kasungkur. Ulah sungkan tedi teang tarim Kaget aku. nyong melu kaget lah Rika silang Lah wong saka halus terus kan gendang kayak gue kudune tarim gendangnya nyaut kayak gue kudu kendangnya nyaut kepriwe? ya tumplak tung deng kayak gue Oh, kayak ngisuk latihan di sini ya. Pak sing gendang esuk turu karo nyong tek warai carane Kepriwe ki? Kata-katane Rika kepriwe ki? ora Bok artinya beda ya. Bok artinya beda kok Rika muni sing ngendang turu maring nyong. turu karo nyong oh gini saru ya dadine ya turu karo nyong iya ya
Oh. Goblok. Turu karo nyong. Ya, dipedhot kaya kowe. Iya. Turu karo nyong, Pak. Heeh. Kene sing bapak-bapak wis mandan Sudodongon ya rungune beda. Aja diterusna kaya kowe. Tuli tak banting ngambur. Tarim dawaya ngancik di negara Sunda. Luar biasa, suarane bagus sekali. Ya, cara Sunda tenan nek iki mau nok. Ya, Majenang iki. Emang kari wetan Sunda. Oh. Esuk dolan ya, Pak? Ya, ora ado sih karo Sunda ya. Iya. Esuk nek dolan ngene nyong tek oleh-olehi. Apa? Menen saru panganane jenenge Aja. Ya. Nyong totok rika. Nyong totok iki piye? Maksudnya nyong ketak aja saru-saru kayak kowe deh. Tulin aja disebut aja ora pantes ya aja disebut. Iya kan mulane ora sida. Tapi nek jeneng panganan ya kayak kowe ya ora apa-apa. Iya, jenenge apa? Aja. Nyong khawatir sih. Iya. Yuk. Mangga. Yuk. Kepriwe? Abdi lepat rasa
Iya dina meneh Rika bakal viral ki. Sing nonton maring streaming ana 10.000 penonton langsung. 10.000 Mak, 10.000. Hebat. Iya, tuli nek ditumpuk ana ing lapangan kiye ya iso ora cukup. Ditumpuk ya cukup maring dhuwur. Iya sinden durung tau diketak gundule kiye ya. Aja kaya kowe. Wis, hop. Basa Jawa. Ya kuwi mau ya basa Jawa, basa daerah Banyumas no. Ya. Aku berusaha kepengin iso. Ya. Mula aku pendak-pendak mesti sok nyetel anu bedene wayangane Abahe Suwargi, lupit lentreng kae sok tak lungokke tenanan. Ben iso engko nek dialog karo si sapa jenenge iki Martinjung kuwi. Oh. Ngapur. Sapa si Rido Irama kuwi bakal iso. Ya. Ya ki sing panyunan terakhir sing lagu sing akeh banget sing padha nyuwun no. Sapa? Anu apa jenenge iki Liwung. Oh iya, Liwung. Liwung Mbak Tatin, Mbak Ayu karo Bu Prastiwi. Ya. Oh, anggere aku muni Prastiwi langsung gempar to, Pras. Kowe nganggo menek cagak barang kuwi, Pas. Iya. Men kaya dangdut koplo modelnya. Ayo Pras, medun. Anak-anake do dijak pentas sing apik-apik. Iya. Ya. Ayo, Tatin ayo gak medun. Cah nom-nom malah do keset-keset ora sing tuwa wis dhisik kok. Ya, ya. Anak semene ya aku wegah ngemiki. Anyep ya. Anak-anake Pringi tengah nggih. Ah, tengah. Wis. Sugeng dalu Om. Wah. Ki men butuh 50 iki mingan. Arep Om, arep Lek, arep Pakde sudah tidak ada. Sugeng dalu Das. Nek Bu Pras wani. Nek Des piro Nek Des? Nek Des pinten, Pak? Ayo gah. Oh. Ayo Prastiwi ya wani ya kuwi Mbak Yuku kok. Aku mbiyen ndek cilik didusi kuwi dicewoki kuwi kok. Mbak Sani didusi, Bu. Gila aku ngematke. Medeni. Ngengreng ya. Ngengreng ya. Ngengreng. Ayo, anak-anake do dilatih. Ya. Pentas sing apik. Oh nggih, monggo Pak. Nggih. Wah, nggih matur sembah nuwun. Ya. Ki bapake mau. Nggih, Pak, mboten napa-napa, mboten napa. Kula nggih nyuwun ngapunten nggih, Pak nggih. Nggih, sip, Pak, pokoke sip. Nggih, matur sembah nuwun. Ya. Sampun, cekap. Ya.
ditutup. Heeh. Kabeh ming dadi pembelajaran kok, Nok. Ya, Pancen ya wong ki butuh pembelajaran saka suasana apapun, saka alam, saka pementasan, saka acara pertemuan kabeh butuh pembelajaran. ya ngono ya, Mak. Iya. Mula nyuwun pangapura sik sakal. Aku sing nyuwunke pangapura karo bapake mau. Ya, Klebu aku ya wis nyuwun ngapura karo panjenengane wis sah. ya. Wis ora ana apa-apa panjenengan ya minangka penggemar wayang kulit. Nyatane ya ado-ado rawuh mrene nek ora seneng karo wayang kulit ya ora bakal rawuh mrene. Mring saka saking senenge kadang-kala sok ngendika ora kontrol. Lah kuwi wajib di ngapura. Ya. Aku mau ya dul. Iki wis emosi banget dadi omonganku ya sakarepe dhewe ya nyuwun ngapura. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Kembali ke laptop. Ya. Ya. Laptope isine iki kaya nek carane wayang tengah-tengah iki gunungan diampit brahala loro. Niki berara loro jenengan sing niki lho. Apa? Anoman. Ayo ben nek ora kobong. Ayo. Mulane pinter menek kowe. Sapa? Kowe Anoman. Dadi limong tak kop bathukmu. Tak goleke gelas terus geni. Turu tak kop bathuke men bunder. Ya. Siji loro. Ya, mulai. Seneng nek ana wong tuwa wirang. Aja ndeloke ndak wonge nesu. Ya wis tak madhep rono. Lah diseneni ngopo ngamane. Wong tuwa nggo dolanan. Ora tak nggo. Pinaratusan. Capake cepat. Biro pati mangan itu anu. Masa sikil lho mbangane apa? Tangane das malah loro. Oh iya. Sindene iki sinden petuk kabeh. Ya, Mangga, yuk. Apa-apa sol nyosol. Wis gak kesel. Arep ora, Mas? Arep ora? Wah, arep. Anggo tabuh gampang sol. Aduh ya. Kenapa ngadem mriko, Pak? Seno, sen. Ngopo kuwi? Moh, aku ora entuk deloke ora arep deloke aku. Iya. Tur dasare asline batin atiku ora tegel. Ha iya.
Kok dadi ana wong wedok umur 50 munggah kok polahe kaya ngono. Mboten ditanggapi. Ora, ndak selalu udet ya, ora krasa. Krasa bae kok. Wong mripat wis ana ndol-ndole kok. Ya. Ya monggo. Do bali lentrung dhewe-dhewe. Sik le muka angel. Gocekan kuwi rapi aku ora bablas ngulon. Wis gelem joget dhisik tok cilakake. Ayo takon gocekan rapi aku ora bablas ngulon tlebuk ngono. Iya. Wah, ayo. Iki aku seneng tenan karo Mbak Yu ku siji iki jan arep wis sepuh ning ora kalah karo sing enom. Iya. Ha sok mbiyen soalé dalaman cilik-cilikane seneng jangan bung no. Oh, dadi bareng gedhe rai gedhek. ah iya. Serande isin babar blas. Iya. Nek takoni ra isin apa Yu? Alah apa? Karo merem ra ilang. Iya. Ayo Mak tak derekke Mak. Ayo, diwisi. Mangga. Engko disambung gara-gara no. Ya, isih eneng Mbak Anting, eneng Mbak Rido, ana Mbak Orisa, ana Mbak Elisa, ana Mbak Tatin, ana Mbak Wayu, lan sak piturute kabeh ana bintang tamu bengi iki. Ya. Prastidol. Ya. Monggo ayo. Kang Samar pamaring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kausa manjing butit gepit sanggar sarup nenggih Sang Prabu kamu narendra saking negari ing Wandaswarni medal Jawi nalika semanten Adri Kanata ing Mandura Prabu Baladewa. Kahanggo sesumbar lindho bumi konjeng kumalu do kuntur ketup lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara togok wonten dawuh bilung wonten dawuh Bos ora ngerti sangkan parane lah kok tinempune aku didugang karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa
nganti gladran tiba ana sak jawining Datulaya. Tumuli aku mlayu ana ing kene ngawe karo kowe, Gok. Nuwun sewu. Lah kok saged dados perkawis kados mekaten panjenengan dipun dugang dening Sinuwun Prabu Mandura. Aku ora ngerti perkarane. Mergo aku diutus dening Prabu Sasra Mardapa saka negara ing Kandaswari. Ngaturake nawala ngendikaning Sinuwun Prabu Ndarawati yen to nawala mau nawala penantang. Tegese Sang Prabu Sasra Mardapa bakal nglar jajan mlengket negara Ndarawati karo negara ing Kandaswari. Dadi murkaning Prabu Baladewa, aku diunek-unekke entek amek kurang golek. Wungkasane tanpa taliwara aku ditugang saka Datulaya. Walah dalah kaya dikilani dadaning Prabu Jaya Mardapa. Terus sasampunipun sampeyan dipun dugang kados mekaten niat sampeyan Aku ora trima. tantrimane Gepuk perang negara Ndarawati. Nun sewu, sampeyan niku ming dhewe lho. Sampeyan niku Piyambakan. aja sok kewanen, mengki ndak malah ora prayoga. Kedadeane Nata Mandura Prabu Baladewa niku Ratu Digdaya. anane duka mesti Eneng perkarane ya merga saka Sang Prabu Sasra Mardapa kepengin bedah negara Ndarawati, ngirimke layang penantang. Lah niku dadi murkaning Prabu Baladewa. Niku wis memper sinuwun. tur mesti sampeyan wangsulan karo Prabu Baladewa. Ya mesti wae aku wangsulan, wong nyatane aku dinek-unekke. Aku ora ngerti kenthang ki mulo nglakon. Nek mungsuh Prabu Baladewa niku nek dunekke Nek kepengin slamet, meneng mawon. Dingkluk meneng. Ampun nyawang netrane Prabu Baladewa. ah sampeyan Wangsulan digajul tenan. Nganti kontak saka Datulaya. niku men bejo biasane nek pun nesu tenan ratu wani bakal bedah negara Ndarawati gretel nenggala modar dina iki. Terus ngetokke nenggala saka epek-epek mak celonong. Sampeyan dinyunyuk bathuk sampeyan tuk Lebur awak sampeyan dadi awu. wah Baladewa, Baladewa Baladewa. Mula ampun sembrana. terus saniki kula tak takon kok Prabu Sasra Mardapa arep mlengket negara Ndarawati arep bedah negara Ndarawati nuwun sewu arep Prabu Sasra Mardapa niku lagi kalukengrat lagi kuncara ning nek arep coba-coba bedah negara Ndarawati ngibarate kaya dene Cecak nguntal bis kota. Cebol gayu wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. merga Ratu Ndarawati niku Ora iso disepelekke. nika Titis Sang Hyang Bathara Wisnu. aku wis ngerti lah nek sampeyan ngerti ya aja pisan-pisan wani ajeng gepuk perang negara Ndarawati. sami kemawon sampeyan niku Soroh nyawa. ora sah mungsuh Prabu Baladewa. mungsuh Senopati Ndarawati sing jeneng Raden Sencaki. niku sampeyan bali Kari jeneng pangkate tambah Kiai Jaya Mardapa. Niku mengke ditulis teng watu. neng kijing ngono to Nggih. Ayo ora medeni. ning ewadene sampeyan Ngeyel. anggih monggo diteruske lek mboten trima atine gepuk perang negara Ndarawati. kula sumanggake kula niki ming batur Pangembating catur. nuturi Bendara nek diagem. dene ora Ya sudah. Apa boleh baut? buat Buat. ngoten monggo majeng wonten ing negari Ndarawati dijajal nggih kena ning nek manut kali kula nek mengke sampeyan kerepotan mungsuh Wong Ndarawati kula suwun mundur mawon. nek sampeyan ngeyel kula ndak mengke kewuan linggawa Batang. lho badange sapa Batangmu kowe. Gomongi kok ngeyel ora. tokok wonten dawuh bilung Dawuh. ning rasaku kaya ora trima aku kuwi ratu nadan aku andhaing Prabu Sasra Mardapa ning negaraku aku dikajeni aku disembah neng kene dienggo pengewan-ewan tanpa taliwara ditendang karo Prabu Baladewa aku harus males ngudi tuwuh lara wirang rasaku iki nggih monggo mawon Ngatos-atos. dongake aku iso males lara wirang Joko nggih kula dongake muga-muga Lepaso parane jembara kubure. wah edan bilung ki omongane malah medeni
Sampeyan yo ngeyel kok monggo mawon. Nek mboten pitados mang ngrasake riyin, mengki mang taren kalih kula mlih. Yo, deloke kaya ngapa? Jero cethek ing kanthi dayaning wong Turawati kok. Nggih.